Jekar saking sakar pamujan risang bumerang pilih Jawa dari sasono pagelaran aku apa minta marang berani gusti kang gawe pepesing kodrat asta menyut pinamapian dalam merisangku kemudian kemepecah hujan aren gedene iyan mentelung kadiyok luwung apa sate becenake polisi karparapan dirung jumbrung segara bakal asap pemamres sabatanya menungso bakal ajur tamu dadi lepasan bisa bedah kawah condro hatimu wah Roko Samboyo Putra Resang bobo ngedruk bumi kaping 3 ane bali dening para kadang putra ingkang tasih lenggah wonten ing sasana busana ingkang samil wapak wonten ing sasana pagelaran aku Roko Samboyo Putra panjangan saking sasono busono lumampah wonten ing sasana pagelaran jawinah punika jandraning dening para kadang putra Adi netra bakal saking rasuh busana kaprajuritan kang katingal bagus rupane cerdas rampil terkinas kinondro saking Pandhawa temelar jandraning kadya Raden Mas Bagus Parmadi Roko
Saboyo putra aja lali karo sanitarine padha kepang raga Sampaya putra abate wonten ketami padhepokane Kelurahan Ketami pesantren kecamatane aja lali karo pimpinane Bunda Wariyati iku kang dadi asmane mula ayo dadi lestarene marang seni kabudayane para kadang putra kanthi netrata merasuk busana kamardhikan kanthi kemudian busananino inondro saking pantro tepala candraning kadya lintang pancerita Saboyo putra sayang bojoku tak sayang saben dina atiku tansah kelingan ora bisa turu awan ora doyan lali-lali aku ora bisa lali yen kelingan sumpahmu tengah lahir terus batinmu sumpahmu sumpah suci mula sumpah mas ojo sulaya wis kadung janji mas ojo gawe iki kabeh mas wis dikarepno sinaksen Gusti kang maha kuwasa yen to pancen kang mas
wis dadi jodohku aku bakal nyuwargakno uripmu ayo sabar nerimo rumah tangga bakal kaya Roko Samboyo Putra Lambai dining para kandang putra kamenite Prabu Marasuk busana kabaran dirikan katon kalian kabio gajah kelangan gading ya Samboyo Putra ning dalan gelengan iki biyen ate taliwati bergandengan tangan padha aku capke janji senadyan wis ora dadi nanging tresnaku tetep suci doa bagus tega meninggalke aku umpama kowe rambute aku sing dadi kucire umpama kowe sikile aku strandal cepite suwe tak rasake malah ora penak dhewe bejaku kok kaya ngene uripku umpama kowe rambute aku sing dadi kucire umpama kowe sikile aku strandal cepite suwe tak rasake malah ora penak dhewe bejaku kok kaya ngene uripku Roko Samboyo Putra Prapanyo Prapanyo Eyang cewek suci
tidak jadi yang celeng sergi meraksa panjang tapi kalau tidak prajurit Mataram Rangsa Pinarang dan tapi Prabojo Klomo Siwandono digantung sama dengan ayu jejuluk Dewi Songolangit dari kejar ing Projo Kediri Eba Eba ya salah Roko Samboyo Putra boten kata lumen tidak hero Prabu Celeng Gembel melebet botenipun sajroning wana kangaran wana Lirboyo wana alas lir gede boyo kangaran Pekewuk Mas kang dimodalake boyo Pekewuk kang gede karo kang gede KPK sawarnane kewaras ingkang sarta kalah iya becing pidal kumara saking pantaraning negri ingkang bakas ngapura pusananira lir surya wedalira saking sajalaniti arasa madangi cadangan kok mongok anem sak pucak-pucuke mukir marang babatan sumirah kono sorotin surya mega kelawan gunung ngaturaken dumateng para kadaksana budaya kakung dalah putri menika barisane dening para kadang putra kembarangan prajurit saking Bantarangin Prajipen Prabu Joglono Sewanduna kabegal dening Prabu Celeng Sergi sak kembaran. Pramila kita sawarga ngaturaken sugeng minar ingkang sekeca sugeng mirsani ngantos titipunanipun pagelaran saking paguyuban keluarga besar Raka Sambaya Putra nyuwun donga pangestu. Mugi anggenipun dening para kadang mitra sami kalis saking sambikala ngantos titipunanipun pagelaran ing wasana para tantama Raka Sambaya Putra lumaksana magita ing baris Bayak siap siaga
wis tak ngapurani salahmu iki wis tak laleke kenangane dhewe cukup semene aku ro kowe Telepon ambulan mare. Orang
asoy. Ayo persiapan. Kita goyang bareng-bareng. Rogo Samboyo Putro. Persiapan. Ayo bu, goyang bu. Ayo golane. Paradise. Rogo Samboyo Putro. Ayo bu. Iki hanya untuk dirimu, ora ono liya dik, kejaba amos sliramu, marga sliramu paling istimewa bagiku. Senenganmu
pancen mangkono dik aku ngakoni salahku mula sing tak suwun sing gedhe pangapuramu janji sing tenan mas jasane rentengi wedoan bakal ayam tantram aku ning urip bebraya ning kamu bilang ning karuban ning aku seneng rentengi wedoan ning yen pancen mangkono dik aku ngakoni salahku mula ting tak supun sing gedhe pangapuramu janji sing tenan mas jasane rentengi wedoan bakal ayam tantram aku ning urip bebraya Kumricik swaraning banyu hamba terukuh swarane angin
Kuku sing tupa kang kemelun kang ngebeki wonten ing sasana pagelaran agung gawe regenging swasana. Are sang bawa kang ngadhep kuku sing tupa kang kemelun tupa watara sak sirari sang bawa bepasan sumundaling antaringsa sumundaling kayangan handap melekageti para Jawata Agung. Wonten ing kayangan sedaya para dewa dewi, para haksara haksari, para widodara lan widodari ingkang sami tumurun wonten ing Arsapada Sigra Hangrawi Sumbering gara-gara Banitraka giri-giri Goro Garani. Ore sang bawa ngadhep kuku sing tupa kang ngebeki wonten ing sasana pagelaran agung menika ateges wonten koring sang bawa ngundang pribetayangan. Dedekan gendruwo ilo-ilo Banaspati hanamung gawe regenging swasana. Ore sang bawa ameminta maranugrahaning Gusti kang gawe pepesing kudrat. Ambra kalis dening para kadang mitra sami kalis saking Sambikala. Sejatining rasa sagondo sak rasa jatimu sak rogo kalis saking Sambikala.
Bantarane mulai nopangin jamu kelakon gawe bacaan Sangwatya malam. Sekaring bawono langgeng Son puji marang ngarsaning Gusti kang gawe pepesing kodrat. Mugi candraning dening para kadang pitra sami kalih saking sampika nuwun sewu. Kula nuwun sampurasun Eyang Celeng Srenggi Prabu Celeng Gembel Pakuwasa Alasuban tak deleke tak suwun tak jaluk teka moyang jengkar saking papan panggon moyang Celeng Srenggi Prabu Celeng Gembel tak suwun tekamu tak jaluk tekamu. Ade Jagadewa Adewa Eyang Celeng Srenggi Prabu Celeng Gembel Ade tak jaluk tekamu.
wonten papan bagian wayang Celeng Sergi Prabu Celeng Gembel tak suwun tekamu tak jaluk tekamu hadir hadir hadirlah hadirlah Roko Sampoyo Putra Prabu Celeng Gembel hadir tak jaluk tekamu tumuju wonten ing papan panggonmu tumuju wonten ing papan panggonmu Celeng Gembel hadir hadir Roko Sampoyo putra putra Anjas orori hutan moro layo ane kutha Prabu lingga Eyang Celeng Sergi tak jaluk tak suwun jengkar saking papan gunung wayang Bisma jengkar saking papan gunung wayang Celeng Sergi ya muktiwa bagus pun kakang pamit lastra leno pangedamu kelakon gawe bacaan sama dia palamu Celeng Gembel Eyang Celeng Sergi ayo tak noger ojo sampai rukut ger ayo
ira bakal dikrip ora bakal mundur sajangkah wae. Ayo teno ger. Ojo sampe luput ger. Ayo. Oi la bala. Ayo. Yo. Wis nasibku anakmu sing tak tresnani nandeng kangen marang bapakmu ra ono parah ditinggalke wiwit bayi isih rantanan nganti umurmu wis tekan 17 saben bengi batinku tansah nelongso nyawang anakmu saiki dadi remaja kebangetan bapakmu apa ora krasa muga-muga dielingke sing kuwasa mongko saiki wis mapak winaya rabi wis wajibe bapakmu kudu baleni nganti saiki dununge aku ngerti Gusti kawula ditulungi wis lila anakku sing tak tresnani nandang kurang kawigatan ana iki ibu pasrah mreng Gusti kang marabet dumadi mugi enggal mentas ing lelakon iki mongko saiki wis mapak winaya rabi wis wajibe bapakmu kudu maleni nganti saiki dununge aku ora ngerti Gusti kawula nyuwun ditulungi wis lila anakku sing tak tresnani nandang kurang kawigatan ana iki ibu pasrah mreng Gusti kang marabet dumadi mugi enggal mentas ing lelakon iki mongko saiki wis mapak winaya rabi wis pastine bapakmu kudu maleni nganti saiki dununge aku ora ngerti
Gusti kula nyuwun tinulungi wis lila anakku sing tak tresnani senadyan kurang dalikane mrengkang hakiki ibu pasrah bareng Gusti kang murping tumati muga enggal mentas saka lakon iki son puji dumateng pangeran kang lumantar kita sami kalesa saking sapi kono dina pino saking bila kesenian ingkang sampun alur tinggalane lumur kang suwargi mila monggo sami diuri-uri bareng lestari kabudayan Jawi Bunda Wariyati ingkang mandikan Bapak Bunda Manindangka Arangga Sambaya putra ingkang paringan asma tetapi asli padepokipo Duh Gusti kula nyuwun pangayoman rombongan Arangga Sambaya putra nindakake pakaryan mangipun para kadang bersama Duh Gusti ingkang maha murah ingkang tansah karasa paning bebungan kita tansah aja lali manembah nanging aja amung sawiya-wiya Arangga Sambaya putra Arangga Sambaya putra kalesa ing sambikala
dadi mani ing kalbu pindha rena kang katon malirna tanpa eling mukya tanasa eling nadyan ado rasaku tansah sumangking rina wati aku mung tansah ngeteni atana pegato nyidam tetes sing tresno karo satuku dadi tetalini atiku kan tansah anandang kasmanara. Dadi usadane aku kang nandang broto alilanono jagat mring sliraku rasa gandeng renteng kaya mimpi mituno samudra alumbaning asmara moktene prasetya tondo antawing tresna sinaksenaku wong hanggari tamandung atiku tamuyo yen tanah kampung anglayu.
Nggih, nuwun sewu nuwun pangapunten. Wonten wekdal menika dipuntenaken saking beliau Bapak Tim Keamanan yang terpadu dari Bapak TNI maupun Polri yang nantinya akan memberikan himbauan-himbauan dari beliau-beliau para pengunjung di kesempatan sore hari ini. Ya. Dan juga untuk para pengunjung dimohon untuk menjaga bawaan panjenengan sendiri-sendiri, sebuah HP atau mungkin dompet perhiasan, tolong dijaga betul-betul. Oke, jaga keamanan, jaga ketertiban. Saking beliau Bapak Tim Keamanan yang terpadu, wedal sabanginan dipun semanggakan. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore dan salam berbahagia. Yang saya hormati Pak Kepala Desa Turus, yang saya hormati Pak Amang, terima kasih telah melaksanakan kegiatan ini. Kami mewakili dari tim keamanan mengucapkan kepada Bapak Ibu semua, selamat datang, selamat menikmati kegiatan hiburan ini. Semoga kegiatan hiburan ini bisa berjalan dari awal hingga akhir sesuai dengan yang kita inginkan, aman, kondusif, tidak terjadi gangguan apapun, baik perkelahian atau apapun. Saya mau mengingatkan kembali sekali lagi untuk para penonton, mari kita jaga kegiatan atau hiburan kuda lumping ini bersama-sama. Jangan sampai ada perkelahian, jangan sampai ada kegiatan yang menyebabkan tidak kondusif. Karena kegiatan kuda lumping ini biayanya juga tidak sedikit. Belum tentu di wilayah Gampeng-Rejo ini dalam 1 bulan sekali ada kegiatan seperti ini. Maka kita ucapkan terima kasih kepada Bapak Amang karena telah melaksanakan kegiatan ini. Terus yang selanjutnya saya minta kepada para penonton semua, apabila ada yang masih parkir kendaraan sembarangan, tolong diparkirkan. Eman-eman nanti kita nggak mau keluar uang 5.000 atau 10.000, nanti kendaraannya malah hilang. Tolong yang masih parkir di luar, tidak ada yang menjaga, silahkan diparkirkan. Biayanya juga tidak mahal. Terus nanti saya peringatkan, apabila ada keributan, jangan sampai nanti belum waktunya selesai kita bubarkan. Untuk itu mari kita bersama-sama menjaga kegiatan ini. Jangan sampai acara belum selesai sudah dihentikan. Monggo yang hobi joget silakan berjoget, namun yang baik, jangan sampai mengganggu temannya atau bersenggolan dengan temannya, jaga emosi. Jangan sampai ada perkelahian. Mungkin dari saya itu saja. Yang penting mari kita jaga bersama-sama kegiatan hiburan ini sampai selesai, tidak ada gangguan apa-apa, selesai dengan aman kondusif. Dari saya mewakili dari tim keamanan mengucapkan terima kasih. Saya akhiri, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih banget dari beliau Bapak Tim Keamanan yang terpadu, dari Bapak TNI maupun Polri yang sudah memberikan waktunya untuk memberikan himbauan-himbauan untuk para pengunjung di kesempatan sore hari ini yang sangat luar biasa. Dan kita sore ini kita ciptakan suasana yang berbahagia, kita enjoy bareng, happy bareng, dinikmati bersama, jaga keamanan, jaga ketertiban. Kita hormati dari semua hajah keluarga besar beliau Bapak Abang pribadi, mengucapkan beribu terima kasih. Dijaga betul-betul bawaan panjenengan sendiri-sendiri, sebuah HP, dompet atau mungkin perhiasan, dijaga betul-betul. Jangan sampai panjenengan kehilangan bawaan panjenengan di kesempatan sore hari ini. Dikasih untuk menemani panjenengan semuanya kembali bareng seriatan artis Jawa Timur, bareng-bareng Pelangi Pro, tak kasih bareng artis Roko Samboyo Putro. Ada pemuda tampan menyamar menjadi seorang tukang keyboard. Beliau kesana kemari membawa tukang keyboard biar tidak diketahui penyamarannya. Agus Wicaksono, dia pengusaha yang mempunyai giok permata, gioknya didel karek mata nih. Oke, kembali barengan Roko Samboyo Putra di sini. Semakin sore semakin padat sekali ini ya. Wow. Gimana? Ada request apa dari belakang? Gila bulan karo maretai ya. Oh, Jojo Wirna wi. Mungkin dari Bapak Pak Aman mau request lagu lagi. Oh nanti ya sudah sembarang dulu ya. Wes ya kemang. Orang kepan lo nap. Terah tak cantol nih. Hus. Oh iso koyo. Hus. Halo. Ingatkah kapan terakhir kita bicara? Kapan terakhir kita saling bertatap muka, berkata cinta? Sadarkah engkau yang dulu sudah berbeda, membuat kita semakin jauh, tak lagi sama seperti dulu. Bila memang kau tak bisa bersama, jika lelah dan keluhkan semua rasa, lepaskan genggam tanganmu, jangan paksakan untuk rindu, kan ku tutup semua ruang di hatiku. Bila memang kau tak bisa bersama, jangan paksakan hatiku terus mencinta. Relakanlah saja ini, kan ku simpan kisah ini, kan ku tutup semua ruang di hati.
kasih membuat kita semakin jauh, tak lagi sama seperti dulu. Bila memang kau tak bisa bersama, jikalau bukan membuat rasa, lepaskan saja tanganku, jangan paksa untuk merindu, kan ku tutup semua jalan di hatimu. Makasih. Bila memang kau tak bisa bersama, Jangan paksakan hatiku terus mencinta. Relakanlah saja ini, dan ku simpan kisah ini, dan ku tutup semua ruang di hatiku. Yuhu! Ho, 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 ho. Soko, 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 soko terus. Ya. Terima kasih. ayo Bu. Ingatkan kapan terakhir kita bicara, kapan terakhir kita saling bertatap muka, berkata cinta. Sadarkah engkau yang dulu sudah berbeda, membuat kita semakin jauh, tak lagi sama seperti dulu. Kita goyang lagi ya. Bila memang kau tak bisa bersama, jika lelah dan geluta semua rasa, lepaskan genggam tanganmu, jangan paksakan untuk rindu, kan ku tutup semua ruang di hatiku. Bila memang kau tak bisa bersama, jangan paksakan hatiku terus mencinta. Relakanlah saja ini, dan ku simpan kisah ini, kan ku tutup semua ruang di hatiku. Relakanlah saja ini, kan ku simpan kisah ini, kan ku tutup semua ruang di hatiku. Iya, luar biasa. Terima kasih, Masya Allah. Dan Cynthia, Iya. suatu kehormatan dari sebuah hajah keluarga besar beliau Bapak Amang pribadi. Iya. Ditawarkan mungkin berkenan untuk naik di atas panggung. Oh begitu. Monggo. Atau mungkin didampingi dari segenap panitia, nggak apa-apa. Ya. Bawanya mau nyanyi sendiri apa kita yang menyanyi? Oh begitu. Lagunya Sahara. Sahara. Ya. Kok pegang Lilo atau Jun? Kok pegang request Lilo Junai? Kok iso? Nyet, Iya. ada medona iki, kon medon. Oh turun lagi. Iya. Oh, Iya, lewat ndi iki? Pak Put tolong dikawal Pak Put. Langsung situ aja ya, kasih kursi ya. Sahara.
Nggih, ini permintaan dari yang punya gawe dari sebuah haji. Iya. Perlu Bapak. Oh, nggih. Untuk turun. Oh, nggih. Turun. Bapak Iya. mau goyang di bawah? Boleh goyang di bawah? Boleh ya? Boleh. Oh, nggih. Oh, iya. Goyangnya di Karena bawah permintaan aja ya. dari beliau yang Kita punya turun gawe. dari sini gak apa-apa Bapak. Anjlok kita Oke. nanti ya. Kita anjlok sama-sama. Kita anjlok sama-sama ya. Kita Nggih, loncat. nggih. Sudah ada kursinya belum itu? Sudah, Oh, sudah Pak udah, Muhammad. Wah, Saya ya Allah, ini sangat ekstrim sekali Pak Po. Cang ini aku yo anu lah ya. Pengorbanan lah ya. Demi kita bersama ya. Demikian dan terima Iya. kasih. Mas, hati-hati. Wow, amin. Ya. Kita goyangnya di bawah ya Bapak ya, gak apa ya. Rogo sampai terwali. Sahara sayangku, Ya saya. kau menyinari ruang hidupku. Sanggunya bersamamu menghangatkan hatiku. Sahara, Agak mau dunyot. Sahara, kasihku, kau menyinari ruang hidupku. Syahdunya bersamamu membumbung di Logur. hatiku. Pak Put bagian kabel ya. Logur. Oh, Syahara, Sahara, kau gadis pujaan, siramilah rasa itu. Rewetan ya semuanya. Kau dapat mengerti betapa kau ku miliki. Janganlah pada suatu hari nanti engkau dapat ku miliki. Takkan pernah aku lepaskan dirimu, oh Syahara. Oh Syahara. Kita goyang sama-sama lagi. Terima kasih. Goyang dong. Ayo goyang, goyang. Kepesendo. Sahara, sayangku, bersamamu, syahdunya bersamamu membumbung
barokah. Gimana Papo? Oke. Boleh lanjut lagi? Lanjut lagi? Lanjut, boleh, oh, gak iya. apa-apa. Ada request lagi mungkin ini? Requestnya apa lagi? Apa? Requestnya apa? Oh, seotol minuman Papo. Oke. Yuk Mas Agus, atensinya permintaan dari Jemaah Oje. Dikasih sebotol minuman. Jangan kalah putus cinta. Oke, dikasih satu banyak kembali ya sebotol minuman. Terima kasih motor sebanuan ganyot. Berkah barokah, semoga beri kesehatan, panjang umur, selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Semoga taala. rezekinya tambah. lancar. Amin. Amin. Sampeyan ngeweki 100 kok balik 1 juta. Amin. Amin. Kalau nyawarnya muda akeh, balik muda akeh ya Pak. Mudah akeh. Rezeki anak soleh. Oke. Sosis. Aku sosis. Iya. Kita goyang lagi ya. Boleh minum, nggak boleh mabuk. Oh ya. Oke. Oke? Oke. Putus cinta kau kemiruan bermabuk-mabukan selama hidupku sepotong minuman jadi teman setia. Keliru boleh ya? Karena putus cinta kau lupa segalanya, dirimu kau siksa selama hidupmu. Sebotol minuman jadi teman setia. Wasik. Habis ini koplo ya Mas Zen. Memang. Mintanya koplo. Tadi jaluk panggung dhewe ning kene ya. Memang terlalu dalam luka yang kau berikan, hingga siang malam temanmu hanya minuman. Memang terlalu dalam luka yang kau derita, hingga siang malam temanmu hanya minuman. Jangan karena putus cinta kau lari ke minuman, kau mabuk-mabukan hingga lupa diri. Sebotol minuman jadi teman setia. Dosa, ayo Gus. Ayo coba semuanya. Goyang. Siaga. Terlalu dalam luka yang kau berikan, hingga siang malam temanmu hanya minuman. Esok
cinta melarikan minuman kau mabuk-mabukan hingga lupa diri sebotol minuman jadi teman setia. Terima kasih Mas Roban. Berkah barokah buat beliau-beliau. Monggo dibantu Mbak Put. Yuk. Monggo Mas Ateng tembang pegonani Slenger. Condro wis ilang citrane mendung riwes ngenteni kapan aku sira rasa tresna saka saiki wis bisa kontrak.
wong bagus amang sirah Dimas mangi ketrasan dan yo bakal urip bebarengan sayang gandamu kan arum wangi atau kasekian cantik ubayane datang belecati Antara kecepatan para kandang sena budaya katung adalah putri kang mesah bagi yang mulya. Atur pasukan tenaga kali gebarkan medalipun tari perang celeng kang sampun dibentaraken dening para kandang putra. Mugi saged tetepel jampinipun saya ugi panglipure manah kagem Bapak Dalih kuwi kang tansah minulya. Selajengipun atur pasukan tenaga tiga gebarkan medalipun Patih Pujangga Anom kang sinebut Pujangga Anom. Ugi kaderek dening Prabu Cokrono Siwandono. Pramila kados wetiki prahipun kita sareng-sareng sugeng pinarak kang sakejauh sugeng amel saring atas titipunanipun Pangandaran Rangga Sabdi Putra ngaturaken nuwun.